Sasapane wong sing iku mang kepingin jalan pulang, ayo kita mengingat jalan pertama itu. Paham? Mugi-mugi Gusti Allah nambah lapange ati kula. Amot madai ilmu. Ya Allah ya Kamot, ya Allah ya Kamot. Bismillahirrahmanirrahim. Dimulai nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man azako ahbabahu khalawata mu'ana sya'atihi faqamu baina yadaihi mutakallina fayaman albasya awliya'ahu malabisa haibaitihi faqamu bi'izzatihi musta'azzi'ina. Kena-kena. Yaman kula balik malih. Yaman uhu iku zat azako kang paring injip-injip sapa man ahbabahu ing pira-pira kekasih man. Apa iku diparingi injip-injip halawata munasaatihi ing manisi bungai nyawang ingman almunasyatu utawi mu'anasyah iku sururul qalbi bungai ati bisuruti jamalil mahbub sebab nyawang endai wong kang den didemeni supiha itu diserupa ake sapa Allah bisaiin kelawan sawiji-wiji lahu iku tetep kang keduwining Allah halawatat utawi rasa manis faya utawi halawatu mu'anasyah iku tahliyun majas tal tahyil walidakota utawi idhakoh iku adhakoh utawa iku tursihun majas turseh majaseh macar tarseh fakohamu monggo jumeneng sopo asbab baina yadaihi ing dalem ngarsaning mang mutamalikina itu halih podo ngudi ku usaha ngudi dan kasihi kumantil iku berusaha untuk disayang at-tamaluku utawi tamaluk wa yutumaluk atau tamaluk iku at-talafuhu iku agawe alon-alon dawat dudi ing dalam ngudi dikasihi utawa ngudi berusaha disayang dengan cara sing alus. Wahai gustiku yang merasakan memberi rasa kepada kekasih-kekasihnya, manisnya bermunajat sehingga mereka selalu tegak berdiri di depannya bersenang-senang dan bersuka-suka. Golawang Suli Malik, wahai gustiku yang memakaikan pada para wali pakaian kehebatan sehingga ia berbangga dengan kemuliaan makom ungsu billah ngeroso ayem dining Allah azakoh iku wis ngerasakno ningali Gusti Allah ningali kaendah nih Allah sing temen-temen dirasakno istilahi sing teman-teman iso tenanan nyawang Allah niki termasuk azauk al mujtani. Opo azauk al mujtani iku nek wis ngeroso ayem kali Allah
atine ayam rumongso aman dununge rasa mlebu ne iman senajan uripe iki pas-pasan kabeh digaris dulur saking kabeh tinakdir dulur sampe nate pacaran nate nggih iki serius iki nate duwe rumangsa seneng ambek wedok utawa wong lanang sing dipilih iku mang ayune sing dipilih derajate apa sing dipilih sugine sing dipilih sugine atau ayune. Cinta itu dibagi menjadi tiga, ada cinta sifatiah, ada cinta filiah, ada cinta zatiah. Mergone aree kumang suarane kemengkli sadu masih aree elek tapi seneng ana sing ngono ana ta gak ana sing kumang suarane gak penak biasa aree cantik mulus dheweke iku wong lanang dadi seneng sebaliknya wong wedok dadi seneng. Iku sing lanang ya ngono. Mergane biasa iku ngekean duit. Loman. Pale arek wedok cin. Cin. Lho ngono lho. Ojo atek serius-serius ta lah. Lah iki jenenge cinta sifatiah. Cinta kepada sifat-sifatnya, kelomanannya. Cinta dengan sifat-sifatnya. Langgeng tak gak langgeng. Gak langgeng. Mari ku dheweke melarat, wis melarat, melarat. Biyen iku nyawer kaya dhuwit iku biasa iku ngono iku biyen iku pas dheweke iku mang oleh arisan ya. Utawa nggawa arisan. Mari ngono gak dijedolno dipek dhewe dikono karo kiyan kaya nyawer. Mene wis gak ono. Iku biasae ditenteni dititeni purul biasae. Arek wong iku mang waduh. Jare purul-purul sing pengalaman. Jebul wis taun paisan cacak. Iku ngono. Lah wis dititeni iku ngono nek gak duwe subsidi ya digawe karo kiyan mendem-mendem duwe 5 juta amblas. Nek gak ngono duwe arisan ya digondol maksud wis diblong, digondol ae kesuwen. Marono gak jebul blas. Seneng tok kepengin saumpen. Lagi terus mari ngono cinta sifat-sifatnya cinta sifatnya langgeng apa gak langgeng ya nek oleh arisan terus ya nek oleh subsidi terus ya nek iku mang dagangane laris terus mari ngekei lan nek gak laris gak ngekei iki berarti cinta sifatnya gak langgeng tidak langgeng. Nomor dua, arek gagah nyurunge mbangir mbangkok gedhe mbok sangkuk pisan arek wedok nek sangkuk bisa kuat. Oh, barang mari ngono arek wis mari kena pisan degek mulet lho lah iki terus mari ngono gak seneng malah iya naik terus anu ben katane ceking ngono bareng saiki mari ngono terus kena pupuk ore yang tambah balanduk ngono sampe mlebu nang ngene lawang iki lho graji mlebu nang kamar graji pian gak graji dek saiki kok mbuemprot ngono gak seneng. Lah iki berarti cinta fi'liyah, cinta dengan bodinya, cinta dengan wajahnya, cinta dengan materinya. Langgeng apa gak langgeng?
dimulai dari sini cinta. Nomor tiga, cinta zatia. Cinta apa adanya. Mohon ayanyen, aku cinta kamu karena Allah. Enggak tahu rungkung ono nyanyian kali ku. Aku cinta kamu karena Allah. Kayane kate duit mesu-mesu. Wedok capopo. Enten ambatan. Long wedok iku nyene dompete loro. Sak ganteng-gantenge, sak gagah-gagahe, sak pangkat-pangkate wong lanang. Wong wedok kadung nyocot goblok dadak. Ngene-ngene guyon-guyon ya, guyon-guyon ngene iki terus mari ngono guyon-guyon, sampe niku mang pas idek nang ngene iku mang ana wong wedok. Bojo sampean, "Pak, anake goblok dadak aja." Lho, kelebihane wong wedok iki kok ngene iki. Langgung aku piye itu semua orang ngoten, sampai di pengwetok koyok ngoten di kuku amanah dening Allah, cara mutan. Piye nih koyok kok omong-omong, sing kok cium-cium, yo kok dilatih, saiki kok sampai aku mau teh, mah, unu, piye saiki bawa terus semua unu mana koyok piye unu, mbok, kaya nih mbak, kemarin boleh nganyar, unu, Allahumma Muhammad. Cinta zatia, cinta apa adanya, cinta memang karena Allah, karena ditakdirkan oleh Allah. Tak sawang ari iku kok aku duwe need ngono. Cara gampangane jaman milenial saiki kok klik sih ketokane. Padahal iku mengarep iya merengos titik mari ngono iki lho pesek. Aku lho kok yo seneng ngono. Isi gak seneng ku pesek iku lho. Ganteng bojone iku mang pesek marur nyungir pisan masalah. Enten ta boten kathah kula mawon iri ya gamput. Diwalik-diwalik wedoke wayu lanange mergis. Astagfirullahalazim. Luwih ditakdir Gusti Allah lek kuwi wis diterima. Kudu diterima wisan. Aku mencintai dirimu karena Allah. Ketika aku mencintai Allah, aku melupakanmu. Mbok kayane. Ngoten nggih. Nah, berarti sampean dikala sampean iku mencintai sesuatu yang kamu cintai ini karena Allah. Sampean duwe sepeda motor karena Allah. Tak gawe ngaji rek, aku nek ece Sabtu panci gak kari. Lho. Oleh duwe sepeda motor, oleh duwe motor. Jare sapa gak oleh duwe montor. Ngaku-ngaku tasawuf kayane marono. Aku gak tak gelem numpak montor. Tapi numpak bis. Encene gak gablek gak duwe montor. Ngono. Tasawuf gak ngono, Cak. Tasawuf iku. Kok nek wis rumangsa iku duwe omamu duwe makrung-makrung pinggir rebong, tanduramu iku lombok terong, eh? Sik tau jek terusno. Lho, iku ngono aja rumangsa duwe. Aja rumangsa duwe nek ana wong iku mang musafir, sing iku mang teko ndi? Yopno. Lah kene-kene sampe jam mriki mawon. Lho sampe duwe omah, ya. Duwe latar rombo titik ngoten. Terus mari ngono ana tek digawe cigung. Pak, iki duduk jalan umum iki. Kau di kulo lahir mobil ni kulo duit latar tak kau ni mobil. Saya kulo duit latar titik. Papa, ini duduk terlalu mau begini. Lo kau lo pak cikung, cocok, jeblok. Masalah ketunya ni ya Allah. Iki kulo jenengi kumantil ono eng dunyo. Paham? Lah sampai duit opoai, ayo berwajah Allah. Paham? Duit bojo berwajah Allah. Bojoku kok yo nyungir. Terus mari ngono aku bentek kok terus mari merengut ae. Ketika aku mau marah, tak lihat pak pandang wajah ni bojoku kok memandang wajah Allah. Aku jadi cinta kepada Allah. Isa kaya ngono. Sakit mboten? Sampai niku bareng gak ono. Apa jenenge wedang nang ngone meja? Wae.
Ndi kok maine? Soporane Pak, aku mang lali mau mbak. Matamu ngono. Aku boleh, Cok. Panas. Loh, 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 loh. Wis dikei kopi, ya wis dikei gumang kwet. Apa jenenge gumang? Apa iki jenenge teh, ya? Ana semute. Ngono ya meso-meso. Semut iki lho. Hei. Lho, nek sampean umpama ngene, sampean bayangno. Iya, Rek. Semut iki mangko gak dikei tenaga mek Gusti Allah ya gak mlabuno kene. Iki mang semut iki mek gak diora-ora bojoku. Semut iki malu pelok kene. Terus tak ombe ngene iki mang aku iki mang pas kata ombe kok ana semut iki ya wis tak ilakane ae terus mari iso tangune ngono mak kira-kira ngono. Ayo belajar sing ngono, sing belajar sing kaya ngono. Paham ya? Ojo titik-titik mari ngono, meso kuwi Mas. Ojo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Azzaq al wujudani. Nek wis ngrasa ayem kali Allah, wis ora ayem sangka liyane. Lho. Wong nek wis asauk azauk. Azauk ku kelangenan marang Allah. Sampean kelangenan, ngerti kelangenan ta? Kelangenan iku luwih sangka kangen, luwih sangka rindu. Bagaimana kalau seandainya panjenengan kangen dengan pacar sampean? Pacar sampean ya wis mau ketemu, ya wis mau semari sayang-sayangan. Kok dada itu semari ngono sampean pisah. Arek nang gone irupa, mbok. Aduh, ya irupa rek, mbok. Amerika atau Eropa? Wis Amerika ya. Ngene ae. Dadae areke nang ngene Sulawesi, masyaallah. Kok tinggal aku kok dalam kerinduan. Luwih sangka asauk, luwih sangka kerinduan alias azauk al wujtan. Lah. Terus mantu niku sampean niku pas pada waktu sampean dilem ngoceh yang nur yang ngelindur gak kerasa eh dikuga kan ngelindur apa ngelindur iku roh tak gak paham kan mah ngelindur nyeluk Nur Handayani. Loh, koyok-koyok ono singguka, padahal gak ono singguka. Itulah rindu. Pada waktu sampean niku rindu pasti membutuhkan perjumpaan. Nek wis berjumpa, tasih rindu ta mboten? Mboten rindu, bahkan tidak cinta lagi. Ketemu, yang ada adalah kemesraan. Making love, mbok mesra. Lah panjenengan iki ngudi yang tadi itu ya, ono bahasa ngudi tadi itu. Usahane sampean iki selalu rindu kepada Allah. Sampean iki wis dikei sehat dening Allah. Ngene mboten? Sama ana cok arek ngomong kula sehat kula niki nguntal pil kita aja ngono. Ora. Kula sehat kula ngombe pil ampuh. Kula sehat kula nedha mangan ten dokter. Ngono ta mboten? Sesungguhnya sehat panjenengan iki disehatno Gusti Allah. Sampeyan sehat. Bene sampeyan niku mang lair nggawa klambi ta mboten? Sampeyan iki Mas yo iku kaya-kaya kelambenan dhewe sejatine sampeyan iku dikelambeni Allah. Ngene mboten? Lah sampeyan dikelambeni Allah. Sampeyan iki yo diciptakan Allah. Sampeyan iki dikei sehat dening Allah. Kok yo guru ngerti sing ngekei sehat.
Paham? Jika kita selalu rindu, sopo sing ngakei aku iki dari Gusti Allah. Lah Gusti Allah iku nang ndi? Lho, kudu panjenengan iso ngerti kang sejati. Apa ngerti kang sejati iku? Oh, gak munggungur ngerti tok nek wonge iku mang nang omah. Gus iki mikir rupane nang omah. Iya. Mbelakon. Iya tak intip mang mobilin nang gone omah ana. Sing digawe sandale biasa iku yo ana, ya. Iku klambine dicandelo jakete sing bisa digawe iku yo ana. Ngoten ya. Iku pasti Gus Im ada di dalamnya baiti, pasti ada di dalamnya rumah. Gimana mboten? Ngunu ta ngunu. Iku ngunu bung sampe niku yakin. Hakul yakin nek Gusti aku Gusti Allah iku ana, tapi sampean niku gorong weruh Allah. You understood? You understand? Ngono kira-kira. Ngono wis ngerti Gusti Allah. Ngaji pendino gak langsung ro. Pendino istiqomah ngaji. Insyaallah wajib ro sing paling sing ngekei paling. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan. Mulane yang begitu ngadep marang Allah itu mutakal likin. Apa mutakal likin iku? Sampean kudu kumandil. Mutakal likin iku kumandil. Sing nomor kali Gusti Allah manggon ono ing wali-wali ni Allah uto kekasih-kekasih Allah iku disangoni sifat haibah. Kalau baleni male, Gusti Allah manggon marang kekasih-kekasihnya itu disangoni atine, disangoni ana ing jiwane sifat-sifat haibah. Apa sifat-sifat haibah itu? Wibowo. Sifat wibowo mangkane nek ana kiai jaman biyen. Biyen ojo mana kiai guru, ngatas guru gini. Anak guru itu kau doa naik masya Allah. Anak guru nih. Biyen iku munggo sepot podo sepeda, hari ini aku mang tapi guru masanya sepeda, guru sepedaan pancal kini cik sandalan jepit, cik sandal gak sepatuan, sandalan. Lho ngoten niku waktu semaru dulu. Assalamualaikum bu guru. Waalaikumsalam. Ngono saiki gak. Gurune liwat disalip dibleyeri mang. Bro, ndi sok mancing ilmune? Guru iki lho guru SD. Biyen ngono tata kramane, kearifan lokal. Kearifan lokal iki kearifan ngene ati mancep goresan hati. Karena akhlakul karimah ini adalah goresan jiwa. Lho, iki lho. Ketawaduan marang guru. Nih. Iki ngono iso dadi mancep elmune. Kesaktian mutat kolone kuwe ngudi ngelmu ana ing padhepokan nanggone pondok. Iku ngunu ogak songko guru nih, ogak teko kesaktian guru nih. Iku mergo songko ikhlasmu tawaduk marang gurumu. Paham? Delok tuh sing tanah tak gawe lakon. Sopo Dewa Ruci Bronto Seno, artinya keronto-ronto. Kronto-ronto ben bronto seno kronto-ronto seno isenono. Dadi wong kang jadab, wong kang iku mang kelangenan dening Allah, wong kang rindu berat dening Allah iku koyo dene seno. Lamuno iku mang lamuno, jenenge lamun iku belum tentu ya, belum tentu
Tidak. Lamuno. Dia alapati dening Durna. Leres ah. Ubaen Banyu Segara. Oleh ana Segara Tirta Suci. Gong susuhane angin. Iki sejatine ana ing telenging nafas, nufus, tanafas, anfas. Sik kon gurung pareng dhisik. Iki nek wis ngaji iki berikutnya. Bagaimana caranya menjaring ngayak angin sing ndadekne susuhane angin. Mlebu nang ngone telenging nafas, ana ing batos, mlebu maneh nang ngone nur. Aini dilebono ngene basir tu roh. Basir tu roh iki mlebune susuhane angin. Suangane angin. Wangi niku halus ya. Luwe halus. Halus ya. Ah, tapi cek luwe halus. Kalian roh. Makane sing duwe roh iku suci, bungkusen jiwa ya sing suci. Ngono ya. Kecuali bungkuse wapi surbanan manuk roe pencilaan potongane ae potongane kumang wak kaji berwajah Ka'bah tapi hati ini berhala ana ta ana kata sing tak contohno iki ngono guru SD lah iki lho. Apa maneh wong sing iku mang kekasih Allah, waliullah utawa wong sufi. Iki ngono disangoni Allah sifat haibah. Apa sifat haibah iku? Sifat kewibawaan. Monggo sak sapane murid sing petuk ambek wong iku mah wong sufi, wong iku mang kekasihne Allah. Atine ngrongso gemeter. Amatin. Loh iki nek sampe iki duwe rasa gumeter, duwe rasa sungkan, rasa gemriwing, sampean ati sampean iku rasane batin iku koyok-koyok sampean iki didilukno dening Allah. Iku tengerane, tengerane, tengerane wali Allah. Ono sing saiki model tausiah, tausiah lapangan. Model ceramah-ceramah sing koyok ngono-ngono kae koyok ngene kae koyok. Iki wis ndadekno sing jenenge bukan menjadikan tausiah batin, bukan pencerahan iki pencerahan kalbu, tapi iki jenenge entertainment mengsing mengatasnamakan ceramah. Enten sing ngoten niku. Hati-hati. Ilmune masih disuruh sembur-sembur gak mandi, gak iso mancing nang ngene rasane. Ora mancing ana ing telenging kalbu. Be careful, you understand? Lah kok ngoten iku dianggap wong sufi, dianggap wong iku mang kiai, dianggap agus. Ngerti iku adalah penyamaran dalam kemasyhuran. Angel bedak nongun iku ja, angel. Koyok ya Yesus, mangane ngaji. Nek sampean wis ngaji temen ati sampean iku dikeki neon, ati ini sampean dikeki nuroniun dening Allah. Neone ati. Insyaallah dadi padang, jinglang etok welo-welo. Ya iku lho, sampean iki diawasi diparing suco manik dening mata panyali tajaliling dadi basiratul roh ya Allah. Bagaimana kok tasawuf itu kok itu berbeda? Lah. Si tak kandani dili, tak paringi dasaran. Al-Qur'an iku ibarat berlian, tasawuf iku cahayanya berlian itu. Saben-saben iku berlian. Saben-saben iku
original mesti ono sing jenengi imi. Saben-saben iku mang asli mesti ono sing nyaingi pal. Wis ro Adidas ngono ditulis nek kene Adibas ngono ah. Sepatu tulisane sing asli Eagle lha ngoten nggih. Iku ditulis biasa Eagle ngono. Lah rek cili-cili, yo iku sing asli, iki lho Eagle. Sing situ e sing bener. Oh gak, yo wis Eagle iku. Opo iku? Iku lho Eagle, iki lho Eagle. Mergane sing maca arek sing gak tau nggak, sing gak tau seko, paham ae. Lah nek sampean gak tau ngaji, gak tau istiqomah iku mang deres ngaji. Ngene iki lho ngaji. Sing ngene iki lho ngaji bareng ngene iki lho. Mesti sampean keeram-eraman tatkilane wong sing iso dalil, wong sing surbanan, wong sing ku maca opo ae. Sampean mesti kesengsem. Soalnya apa? Sampean iki sing gak iso, sing gak tau ngapal lo, wong ku mang apal ketepal. Pinter wong ku. Padahal wong ku mang apal lo tok, bukan pelaku sejati. Paham? Paham? Lu kenapa ilmu atau tasawuf dinilai orang ini kok berbeda atau menyimpang? Dari ilmu tasawuf, omongan ya tasawuf, ya suruh parasis. Tapi kok potongan kelakuan ini kayak gagal dulu sih. Ono ngene. Karena sampean iki pas menilai saat itu pas sing sepatu imita. Sik, paham iki. Sepeda polik ambek sepeda sing gawean suwaru. Wah gurung menangi sama gawean suwaru. Menang ya? Onder dile gawean suwaru. Terus saiki mocing. Cinoan ngono lho, ya. Lho iku imitasi ya persis yoan. Tambah luwe apik. Dipoles-poles. Sholli ala Muhammad. Kalau polesane sepeda lengkap HP ono sing nek HP cinoan luwe lengkap suarane banter lak ngono nggih. Lha ono meneh pengajian ngono sing dikemas luwe banter cangkeme ya ono dikemas tambah luwe akeh yo. Sing ono santunan anak yatim, sing ono iku mang santunan wong tuwa, ono meneh iku yo ono yo. Kemasane lebih hebat lagi. Tapi itu adalah suatu pencitraan jiwa. Tapi tidak betul-betul itu fil wujudaka fil ardil humul pendemen awak siro ing dalam bumi panyamaran. Ya wis kudu dipendem. Artinya apa? Wong ibadah, wong sedekah iku ibarate kaya wong sing nggowak jarum nang nggone segara. Ora ana maneh nek ketemu. Sampe nek amal ya koyok sampean gua sing jenenge kumang koyok gua jarum nang ngene tengah segara. Wis cocok dicelurupi maneh. Artinya apa? Wis cocok diomongno maneh. Apa maneh kok ketokno wong kudu mlebune nang ngene lebeting batin nek njero lebet ana ing lebate lebat iku apa jenenge siri wasir. Nek wis ngrasa ayem dening Allah, nek wis petuk pacare, iku ngulu kekasih, yaiku kekasihne Allah. Tiada hidup ketentraman, tiada ketentraman dalam hidup, tiada kedamaian dalam hidup kecuali berkekasih kepada Allah. Dan bergelayutan berpeluk dengan Al-Haq. Apa Al-Haq itu? Kebenaran. Selain kebenaran adalah kesesatan. Nek sampean mencintai Allah abadi dan kekal, sampean nek mencintai selain Allah iku gak abadi. S-A-G-B. Selain Allah gak penting. Lulanya gak penting ambek
ambek wong-wong iki. Lho, sampean iki ojo salah dulu. Sampean oleh golek dunyo, jare sapa gak oleh golek dunyo. Nanging sampean nek wis iku mang oleh dunyo, ojo kesengsem kemantil ana ing. Sampean nek mencintai bojo sampean, mencintai sesuatu siapapun iku, mencintai iki mang delok pandangan iku ngono wajahe wajah Allah. Walillahil masyriqu wal maghribu fa innama suwalu fa sama wajhatullah. Ing jagat wetan jagat kulon ing endi sapa sira ngadep. Ngadepo iku mang sing kok dep pandangan wajhatullah, wajah Allah. Wis paham? Sallallahu Muhammad. Mongko sifat wibowo iku diparingno dening wali-waline Allah. Mongko wong sing iso sing nguasno iku kaya dene nguasno singa yang besar. Lah sapa iku wong sing usul maring Allah? Iku ngono dikek kewibawan kaya dene singa utawa macan padang pasir. Apa sih wusul iku? Wusul iku dalam bahasa Jawa iku wis tekan. Ketika kita beribadah kepada Allah, iku lak nganggo lahir. Ketika kita wudu nganggo ana banyu. Ngoten to? Nggih. Ketika kita ini mau beribadah, mau sedekah juga menggunakan uang. Untuk bersedekah haji yang membutuhkan dengan uang. Iki termasuk syariat. Apa sih syariat iku? Syariat iku termasuk gawe anggota lahir. Kaya dini sholat, ngelakoni ngaji berjamaah, bersedekah dan zakat dan nopo kimawon, niku termasuk syariat. Makane sholat iku ana petang perkara kang dihin, tak jelas sepisan. Siji sholat jamaah. Apa sholat jamaah iku? Lakune kelawan banyu, mudune kelawan banyu, lakune iku temen. Yo nglakoni sholat Allahu Akbar, ngadep ngulon, yo iku mang klambine yo bersih. Disuceni ya toh nggih ya wiritan, tapi atine gak eling dening Allah iku jenenge salat lahir. Lahire sing so mlebune mergo iku mlebune utawa dununge nang gone syariat. Enten ya tuan itu. Sama batin sah, gak sah. Sama ini ku sholat Allahu Akbar. Cari ini usolli fardhul maghribi thalasa rakaat mustaqbil al qiblat yazaan ma'umalillahi ta'ala. Ya Allah, kula niki badhe ngadep mantep wonten panjenengan duku Allahu Akbar. Kabir alhamdulillah ya subhanallah. Duh. Sampai aku mang kurung tak kunci. Kira-kira tes sembarang iso ayam tak gak? Sampean nontok bal-balan. Nenggone tribun, nenggone ndi gelora nanti. Sampean wis iku mang seneng-seneng wis mlebu. Tuku tiket mlebu nang ngene iku. Di tengah-tengah arena, wah masuk ngono. Sampean iku mang dielingno montor sampean iku mang gurung sampean kunci. Iku ne kontake yo cek kantil ono kuno laptop, ono dompet, yo ono duwe iku mang 10 juta. Kira-kira sampean melok seneng ambek wong-wong ku mang? Nah, pas eling iku mang, loh dompetku, mau ke montorku gurung tak buka pisan iku mang. Sampeyan seneng ah kira-kira ambek ngono, heh? Kira-kira
Bo. Lah kita tatkala kita sholat nek ati ini kumang cik ngelinduran tuang turu iku nek wis turu wis kudu turu kowe jan nek nglendur to ngipi kudu ngipi iku gak oleh roh sing tinggone turu mosok terus baru ngipi iya rak ngipi turu kok kene mosok ngono eh lah sampean sholat kok terus mari ngono sampean kok jeling panggonane as-shalatu mi'rajul mukmin sholat iki mi'raj perjalanan wusul marang Allah. Lah sampeyan nek wis wusul dening Allah berjumpa kepada Allah, mosok terus eling sampeyan iku terus mari ngono sing sampeyan tempati salat. Lah iki terus mari ngono sana boten gak sah. Ngene iku ya, wis meneh-meneh ya tetep di dicangking mek Gusti Allah. Iki mergane siji wong syariat iku penggaweane, dulur. Wong sing sedekah kepingin iku mang duwike dilipatno Gusti Allah ping pinten? 10. Lah ngoten sih? Ya iya. Aku nggo salat duha, iki nggo supaya oleh apa sih? Rezeki, mbok. Lah sampean iki lak padha karo judi ambek Allah sampean. Ini tak kandani. Sampai niki di sekolah no bapak sampai anak kon tak sekolah no iya pak sekolah ngono Gusti Allah yang ngono kon tak urip no rek kon tak urip no nak dunya gue Gusti gue kalau hamba yang dhaif gak sok kalau bok no gue ngati jadi Gusti Allah kholilan matas guru didik banget wong sing sok mancing marah aku nang gini jatku sampai niki di urip no ambek Gusti Allah kon tak urip no le tak kayak nikmat gih tak ibarno kowe iku anake bapakmu. Nak kon sekolah. Iya, kowe nak, kowe Pak sekolah. Awas yo, iki dilulus ujian lho. Kon nek lulus ujian, kon tak tukono sepeda. Wah. Kira-kira sampean milih sepeda ta lulus e? Hebat. Kon nek sembahyang duha, kon tak akeh rezeki. Kira-kira salat duha e ta? Rezeki ini belke desa. Rezeki ku iming-iming. Ngerti ya? Iming-iming. Sampeyan niku ngombe Gusti Allah kok terus kemarin lu. Lah iya, sampeyan ku sekolahno bapakne, ya. Bapakne wis oleh-oleh waduh dodolan dhele dodolan tahu dewangi mbayari sampeyan. Kok sampeyan niku sekolah njaluk imbalan bapak sampeyan niku lho. Sampeyan niku terus Sayyidina Muhammadin. Yes, I love you, I love you. Lah iki mlebune ana ing syariat. Nek wis iku mang innamal a'malu binniat. Sampeyan iku mang salat, sholli ya Allah, kula niki niat kula akan berdialog kepada menghadap kepadamu. Sampeyan mesra kepada Allah. Endi-endi wong sing demen, endi wong mang sing remen? Ndi wong sing pacaran masih iku mangka ana suguhane cak eh? Nek wong pacaran wong loro masih ana nggone tebu-tebu masih ana lamuke gak ngreh ngira apa nggih lho sampe nek wis salat kepada Allah mesra kepada Allah mana mungkin sampean iku mang terus gak betah wong Gusti Allah ku maha abadi maha kekal betah ta betah. Sehingga betah iku ngono mergane cek kumandel nang gone dunya. Mangane nang gone kene aja kumandel ana ing dunya. Selain Allah adalah masyaallah Allah. Nek sampean kumandel nang gone dunya, sampean poso mesti gak betah. Sampean iku mang salat utawa wiritan mesti gak iso mesra. Di tengah kemesra-mesraan kampen kate klimak Allah wah wis katene mari kate salam tetak jumbul mana sampean lho
Iku mang gulung tak tutupi. Gulung tak pateni komputerku, insyaallah. Oh, komputer ngono. Sampeyan mek ngelah ambek bojo sampeyan. Bareng sampe di tengah-tengah iku mang wis kelimak. Oh, bojo sampeyan jenenge iku painten. Dadake sampeyan, oh Diana. Diana sapa, Blak? Lho, sampeyan iku terus lah iki sampean cepat dah sampean maklimak tancapkan hati sampean iki kepada Zatullah memandang selalu wajah Allah. Lah iki ayo belajar memandang wajah Allah itu bagaimana. Nyuwun sewu nggih. Iki mang dikeki kula ambek Mbak sampean gulane. Kedi rasane napa nek niku lho nek sampean gorong ngelok ngombe melok muni legi lho iku micukan sampean nek kepengin rumah legi ya kudu nyekel iki mang sing jeneng kelas ya terus marun iku mang dilebokne lambe dikene ini legi alias seger. Loh, ngene iki lho sing gak paham. Ruwah. Nek jenenge legi iki ngono iku gak ana sing jeneng rupane. Wis gak usah nguasno sing jenenge gula, wis gak usah nguasno iku mang jenenge teh. Rasa nang gone legi nang gone ati iki mang lho. Sampeyan iso rasane iso ngrasa marang Allah. Iki sampeyan mesti saged ningali Allah. Ngata jalah. Ditingali mboten ngangge mripat lahir tapi rasane batos. Iki mulai tetu rasane. Terus lagi. Masyaallah, masyaallah. Yo kudu melok ngandak sing jeneng gelas iku mang dilebokno nang gone iku cocokmu maring terus kok legleg segeri. Lho, segeri iki lho. Rasa seger iku lho. Iku gaweane sapa, Cak? Masyaallah. Kalau kita sudah ngomong seger, sudah tidak ngomong no gelas sing ana banyune ambek ana teh ya ana gula. Yang bertujuan membahagiakan akhiratnya. Catet. Wong sing ibadah syariat iku wong sing disebut iku mang abid. Wong syariat sing ibadah sing mengharapkan surga disebut abid. Iku wong kang bendino amal soleh ya billahi ta'ala tujuane pengin swarga lepas saking neraka. Ibadah cek mengharapkan imbalan ora mlebu neraka pengin mlebu nang ngene swarga. Wa man yukhriha anin nar wa uzilal jannata faqad fat wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Wong sing pingin iku mang yuhsika anin nar iki dituduhno utawa didohno sangka neraka wa ud khilal jannata tu pengin mlebu nang ngene swarga iku ngunu disebut wong abid. Wong abid iku termasuk wong sing syariat sing senengane iku mang kaerameraman ambek swarga. Ini dulur. Ngono iku mlebu swarga teke wong sing syariat iku mang tung sembayang. Tepat waktu sunnah. Soale apa? Pengine kok gedhuk nang swarga. Asal swarga ta mboten? Oleh swarga. Ala swarga meneh-meneh iku mah padha kumpul mangan-mangan
pokok sing iku mang doyan ML ya wis ML, doyane ML sampe kelet kabeh. Bebas meneh-meneh gak kono sembuh warang wis. Mudo bareng kontal kantul wis barang wis. Ngene kono iku, mbok bayangno saiki. Bayang saiki berarti nyonyo ngono. Loh ngoten iku terus mari ngoten iku wae sampean kepengin mangan. Kok pengin mangan iku mang. Wis teko langsung. Wis joget-joget. Kadek mangan-mangan ngene wis kadek ya. Aku pengin ngombe Gusti kaya cur ngombe. Mene-mene. Barang iku mang ketok celorot iku mang. Lap ngene iku mang. Padha leren kabeh. Loh Gusti Allah teko ya rego. Gusti Allah teko. Jare malaikat Jibril, iku tutuk Gusti Allah, iku ngono gelange widodari. Lho gelange widodari ya. Islorot iso madangi swarga ndane Allah. Enak endi sampean iki? Nek ngene swarga gak ketok Allah, tapi sampean iku mengketok Allah, tapi gak iku mang gak dikeki swarga. Cek jalan iki. Sik ngene-ngene. Padha karo ngene sampean. Sampeyan nek ngene matosi kula. Enggak wetu ado-ado teko Cirebon, Jakarta kan niki kathah niki sendiki-sendiki Bali, Malang, sing teko Majalengka bareng niku nginep-nginep niki kathah ya. Lah terus mari ngoten terus disuguhi arek-arek ya ngombe telo kopi ngene ku mang. Terus arek iki takon, "Pundi Gus Iyo?" Repot. Kira-kira enak-enak sedih pangan iku mang enak merasa ayem apa merasa iku mang damai atau merasa seneng. Iya soalnya kata sukui mang. Saman gewetung-getu saman kate apel nggone mau masak pacar sampean gewetung-getu wis peraine wis walah wis wingi mari potong wingi mari direboning diapakno dicucut-cucut terus ngene mari ngono sampean mendayo apel assalamualaikum waalaikumsalam oh nggih le nyok kene disuguhi sampean disuguhi sik disuguhi kopi ya mek ngene iki mang monggo diunjuk ya punten lah Mbak Sari ten pundi gak ono ayo sampean cacal ayo ayo sampean lho. Lah sampean iki nek mengharapkan swarga, nek sampean iku mang iki, sampean iki mang kepengin ambek sing swarga iku mang ibadah sampean iku. Terus sampean iku terus nang gone kono gak ketok Gusti Allah. Sampean iku monggo iki nang gone swarga, Gusti Allah mek ngene ndelok ngintip tok. Kon laporen lho, ya Gusti Allah iki ngene. Gusti Allah mek ngene cendelo ngene tok. Kok pikir bapakmu Gusti Allah iku. Mek ketok celorot tok. Lap ngene iki mang. Masyaallah, masyaallah. Loh ngene iku lho. Seketika iku terus mari ngono kabeh panganan, minuman menjadikan pahit. Sing wong iku mang sing disenengi, sing apa sing senengi dadi hambar. Ya, ini kok gak pajar swarga kan. Lho. Ketika ketok celorot iku mang lho. Celorote iku makan apa? Karena saking indahnya celorote iku mang tok menjadi pahit. Apa maneh Gusti Allah? Lho. Tapi kita kalau sudah mencintai Allah karena kita mencintai kepada Allah, ibadah menyayangi Allah. Menyayangi kalian melas asih kepada manusia ini karena rahmati Allah. Karena sifat Rahman Rahim Allah. Ini sampean iki tau borosno iki iso sampean iku iso mlebu nang ngene semerap Allah. Ono kene Allah. Sampean iki ibarate koyo dene sampean iki di dalamnya iku mang cermin. Lho ndi iki? Lah iki sampean. Sampean iki mengko selfie nang ngene-ngene ya sampean iki. Iki tak delokno raimu ya. Eh, ngene-ngene. Ketok raimu? Eh? Yo ketok raiku barang yo. Iya. Lho, kilo.
raimu itu ibaratnya di dalamnya itu mang handphone yang di dalam ini kelihatan nyata tapi tidak berwujud. Padahal kau lu ngomong ku aku ndiung kok jemok ngene gak ono kok. Lah iku toh, iya toh. Iki sing disebut la ilaha illallah. Gak ono sapa-sapa. Kecoba Allah. Lah iki sampean iki samar. Sama lagi gaib. Gusti Allah sing nyata jala. Gusti Allah iku nyata. Gusti Allah ora kaling-kalingan. Lu wis ora gak kaling-kalingan sampean kok gak ketok. Kok gak ro sampean ngaji. Ayo ngaji. Masyaallah. Ngaji. Mosok kejeron. Mosok kejeron. Sik. Shalallahu sayyidina Muhammad. Rabbi shrohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. At-tariqa at-taqsidahu. Nggih. Sing syarat iki napa? Lalai. Anta lane itariqa at-taqsidahu. Ketika kamu ibadahmu, uripmu hanya melulu menuju Allah. Iku at-tariqah anta sidahu. Maka si Abdul Qadir jalani wa tariquhu tajridu tauhid wa tafridu tafrid. Rino wengine si Abdul Qadir jalani iku wa tariquhu iku ngunu dalane si Abdul Qadir jalani wa tariquhu tajridu tauhid melulu nyuwijake lan nyucikake atine selalu marang Allah. Wa tafridu tafrid. Lah wong tarekat iku disebut murid. Murid iku sanes murid sanawiyah madrasah. Tapi muridut tariqah. Makanya anak lata terukir dikir oleh Adam yang hudurika ma'allah ifi. Ojo tinggal siro murid kelawan dikir bukan ikumang murid santri utawa ini mboten. Li Adami iku termasuk yo anak Adam yo ikumang disebut murid calon katini idik marang Allah. Iku jenengi murid. Kalau balik malik at-tariqa antak sidahu ketika kamu hanya menuju Allah. Lah wong sing panganggu niku mang dalan watorikuhu sing jenenge iku mang tariqa iku ngene disebut murid. Nah, murid tegese wong tariqa sing selalu beribadah dan beramal soleh. Tujuane apa tujuane tariq wong tariq wong tarek tujuane apa? Loh, cek lali sih re. Wong tariqa iku tujuane hanya melulu menuju. Masyaallah. Cek guru ngono 10 menit kok dae. Nek wong syariat iku cek selalu ibadahe ngandalno swarga. Lah nek wong iku mang wong tariqa, jalan tariqa. Ayo. Melulu selalu menuju kepada Allah. Sik di garis bawah. Wong tariqa iku sing sebut murid, nggih. Ya iku wong tariqa sing dijalankan ya iku amal soleh. Amal soleh. Melulu ten pundi? Menuju kepada Allah. Sae ta sae? Sae pundi kali sing niku syariat? Betul, karena ketingkatannya wonten tariqa. Lah ten kene ngaji ten kene mriki wong tariqa sing kepingin petuk Gusti Allah iki lho, sing kepingin petuk Gusti Allah iki lho. Iki gak ngreken iku mang badhe lebokno iku mang neraka, bae iku mang dilebokno swarga, sing penting tumekan Allah. Supiki pokoknya sampai kepada Allah.
Lah niki sae napa mboten? Sae, nggih. Lah ten kene mriki cek butuhno kepingin petuk ambek Gusti Allah. Iki ngono lho cek kepuku gole imbalan. Masya Allah. Kepingin petuk. Kali Allah iki lho. Iki ngono yo. Termasuk iki mang cek golek jenenge imbalan. Apit kali murid termasuk niku wau nggih. Lah kali-kali niki wong syariat kali wong tarekat iki termasuk cik rumangsa kasebut cik rumangsa anduweni amal. Kok iso aku nek iku mang amalan iki aku nek ibadah iki nggara kak petuk pangeran. Lho iki lho. Ojo-ojo bingung lho ya, Bingung ya? Mboten nggih. Iki ngono cek rumangsa anduweni amal. Mongko wong sing duweni rumangsa duweni amal iki lho. Iki ngono innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ojo nganti duwe rumangsa sampeyan iki ibadah. Ojo rumangsa sampeyan iki anduweni amal. Dalam tasawuf. Mergo sing wong rumangsa anduweni amal iku mang iku ngono termasuk cik tergolong wong sing golek imbalan. Bedane napa? Bedane ame wong syariat sing wong toroke iku mangka ngreken swarga neraka. Tapi kepengin melulu kepethuk Gusti Allah. Melulu iku terus ngepen terus ibadah kepengin kepethuk Gusti Allah. Kepingin kepada Gusti Allah. Jadi aku tak ibadah iki, aku tak poso iki, ngulak ketok iki, iki petuk iki kepingin. Nah iki termasuk rumangsa. Cik dua ini rumangsa. Karena efek dari para ibadahnya nanti aku nek ngomong nek ibadah lah efeknya nak gini-gini. Lah iki rumangsa dua efek deh. Paham ya? Halus, luwe halus mana? Abid ambek sing jenenge murid. Lah nek sing syariat termasuk abid, sing ngontore kok disebut murid. Alhamdulillah. Krono rumangsa anduweni amal dadi padha karo arep-arep imbalan. Cuma imbalane beda. Wusul marang Allah apa artine wusul? Iku tegese wusul bil ilmil hakiki billah. Apa bil ilmil hakiki billah iku? Temeko marang Allah ngerti sejati kelawan Allah sing kula omong niku wae. Nek ngerti sejati marang Allah iku sampean niku ibarate sampean niku mlebu nang gone omah. Notok lawang bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dibukakno lawange ambek sing duwe omah blak. Artinya dibuka hati ini panjenengan marang Allah blak diketokno ambek Allah sampean salaman ambek menungso sing nok nggone lawang iki kate mendayo nang ngene lawang paham ya maru sampean dipersilakan monggo lenggah ten kene mriki niki lho kula paringi panganan ayo mangan bareng wong ngene iki lah sampean iki nek diketokno ambek Gusti Allah blak sampai niku dibuka basiratul rahim panjenengan iki marang Allah sampai niku mantus ketok Gusti Allah welo-welo jlentreh alias nyata jandah mesti ati sampean iku dadine ayam tentrem damai dipekei apa ae bah swarga paneraka bah iku mung dikeki sampean iku mang gak dikeki iku mang ngombe ambek gak dikeki. Lho ngene iki nek sampean sayang ambek kula ngene iki ana anak ngombe ini wis pokoke meten teng kok seneng. Gak kreken ngombe ini ngoten nggih. Paham ah? Ya nek anak ngombe rek nyene ya apa maneh. Ngene-ngene iki lho piye ngene iki. Nek sampean yakin wong iku mang sing sampean iku mang
sampean totok iku mana gene oma iku lho diarani wis diarani sejati saben-saben manungsa urip iku mesti nah contoh misalkan sampean iku lho nek umama disilet dibacok mesti metu gedhe manungsa lak ngono nggih lah iso ngomong ngono iku berarti yakin bi ilmil hakiki yakin bahwasane nek manungsa iku tapi menungso iku mana iku mang dilukai mesti metu gedhe. Ngira mboten? Yakin tok tapi gak ro gedhe to menen. Iku berarti mek ngarani tok ngono. Ngarani Gusti Allah, Allah, pangeranku Allah, gak ngerti endi jaraganmu. Piye sampean iki? Lah kudune ahli thariqah, ahli makrifat sejati kudune nek sampean iku diparingi sing luwe sing diparingi Kang Maha Paring, kudune sampean ku iso nguwasno ngrasakno ati sampean iki sing memberikan paring. Sing maringi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Dulur, niki kecerana mboten nggih? Mboten nggih? Nek sampean wis ngerti sing iku mang maringi, iku sampean wis tekan ngerti sejati, ngerti Gusti Allah kang sejati, jenengi wal usul bil hakiki billah. Wong sing wusul sing ngerti temen ketok Gusti Allah, delok Gusti Allah secara lakmat atine bukan secara lahiri, iku ngono disebut wal usul bil hakiki bila istu makan derajate wis ngerti sing sejati maring Gusti Allah iku istilahe napa dulur musyahada. Oh pemusyahada iku tegese wis nyawang Allah. Nyawang apane? Nyawang kaendahane Allah. Tapi nyawangi orang nganggur moto jasad nanging nganggu akan napa dulur netro batin masya Allah lah netro batin niku saged diistilahkan malih at-tajalli napa dulur ngetok-ngetok iku mang sing dirasakno Gusti Allah iso diarani maneh at-ta'aruf al-iyan betul-betul makrifat sejati tenan kenal Allah teman gak kenal mung aran lah sampean niku kepian kecilik ke sekolah pangeran sapa Allah tapi sampean guru ngerti Gusti Allah Gusti Allah ora kenal sampean sampean kudu kenal kudu introduction mlebune nang ndi mlebune nang gone liwate makrifatullah artine apa ngenal Allah tapi bahasa tasawuf tidak dikatakan kenal sing ngerti bener mangerteni Allah ngawruhi Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadin jane wis ngajar rasen ngene iki kok nerangno kudu mancep-mancep kudu cuma nyungir-nyungir ngono aku nek nerangno soalnya sampe cek paham ngono. Salam Muhammadin. Wis temukan derajate sing kaya iku disebut musyahadah utawa at-tajalli atau at-ta'aruf al-iyani, betul-betul kenal betul dening Allah. Lah at-ta'aruf at-tajalli al-iyani iku iso diarani adzauq al-wujtani munajati man azaqo adzauq itu ngrasakno zauq iku ngrasakno oh gak mau kenal tok mbok mau tu merno apa jenenge asauq bukan tapi adzauq ngrasakno ya wis diroso tenan iku sedang tegese nyawang Gusti Allah tenanan. Lah kekasih Allah subhanallahu wa ta'ala sing wis iku mang
dirasakno ati ini mesti ati dadi ayam tentrem. Ayam tentrem iku artine muannasya. Arabe tentrem ayam, damai muannasya. Rumongso ayam nek meripati atine iku ndelok Allah lan ningali sifate Allah. Sifat jamale Allah iku sifat kemegahane Allah. Sifat akune Allah. Sampeyan bali sok dadi ayam. Nek ngrasak ayam, ngrasak ayam ini. Iki lho gak patok Gus Im tapi disuguhi kok terus mari ngono ya dipangan ya wis ngromongso kaya ayam tenanan. Kok ora mesti seneng ngono. Ana ngene iku Mang. Ana. Ngapunten Gus, alhamdulillah kula sampun sakapange panjenengan. Lho. Sampun ten kula wonten ngiri jenengan. Tapi kula pun ayam pun kepangge daleme jenengan kepangge jeneng. Daleme jenengan, daleme Gus Im tok iku lho iso weneng. Enten ngoten niku? Enten. Iku berarti wong sing kemalan. Kemana apa? Kemalan dunya. Wong gak patok karo pangeran, tapi iku mang dikeki sesuatu ambek Gusti Allah. Dikeki sehat iki lho, dikeki sehat. Lho ngono iku lho, seneng. Lek wong sing sufi, kula masih boten sehat Gusti. Boten masalah. Pokoke kepangi kali panjenengan. Karena sehat iku iso loro. Paham? Karena kesenangan iku iso dadi gak seneng. Karena sifat-sifat yang ada di dunia adalah fana. Sifat-sifat di dunia itu adalah hilang. Sifat-sifat ada di dunia apapun yang kamu senangi itu adalah gelap. Hubbud dunya zulmatun. Apa sing kok senengi dunya apa sing selain Allah iku ngono petang. Lah nek sing sampe senengi peteng Gusti Allah iku megah, Gusti Allah iku maha terang. Gusti Allah iku maha gagah, maha aku. Lah kok gak sampean iku ngono lho bersamanya. Duh, kok malah bersama dunia. Sawai payu kuwi jali yo alhamdulillah cungkir walik ngono. Masalah rek. Omae payu. Yes. Wai. Wis kan. Ka eling Gusti Allah mulo guru kok goleki. Duh. Iku ngono wong sing kemalan, kemana apa jeneng dunya. Wis ketinggal ngoten nggih. Allahumma shalli ala Muhammadin. Lah, wong sing biasa iku mang sing ayam tentrem bersama kepada Allah, di sisinya Allah, jam'u kepada Allah, jam'i kepada Allah. Utawa sudah bersekutu kepada Allah, ati ni rumongso tentrem, walaupun iku mang omai dicepit karo watu. Lamuno omai sayak pinggir kali, ati ni iku mang ayam. Koyok dini Sunan Muria, opo makome ono di atas puncak sana, karena beliau walaupun dalam kesendirian, tapi rumoso ayam tentram. Ina mangke Sunan Derajat, Sunan Derajat ta Sunan Bonang nggih. Sunan Bayat nggih. Yeah. Sunan Giri tendukur-tendukur mriko nggih. Mas yo iku mang dhewe iku mang sepi tapi rame ana ing gawe. Ketokane sepi tapi hatine rame seneng. Seneng. Wis yo apa sih seneng. Kan gak tau pacaran terus semarang ngono terus semarang ngono nggone kamar terus 3 dino 5 dino gurung tau sih. Eh. Si gurung tau berarti iku mamun apak. Mungkin ini 7 dino 5 dino iku mang lho. Ngoyo wis mlaku nang omplong ae sik ene sik. Gak adus, gak cawik pokoke ambek pacar iku seneng ngono Gus. Kok dikeloni ngono ngono. Lho ngono iku lho. Sing muni pengalaman. Loh. Ndindi yo sing demen, sing seneng, sing I love you mesti betah. Loh sampean gak betah,
wiritan dulu gak betah ini ki mengkat-mengkat gak mari. Masya Allah, masya Allah. Iki apa iki sih jelas sih? Masya Allah, ini cangkemmu cacaran. Seger, wis kandelok banyune ndelok Allah, kus iki. Bermata Allah ngono. Seger kok duwasno mata, mosok iso? Seger iki dirasakno nganggo rasa batin. Nek ngoten nggih, insyaallah paham. Innallaha laghoniyun 'anil 'alamin. Sak temene Allah ku nyekti dadi semuki sak kabehane alam. Umpama Gusti Allah, umpama tak majasno dulur. Umpama Gusti Allah iku tak ibarno angin. Nang laut ana angin ta mboten? Jure banyu ana angin ta kek? Goblok yo ana. Lho, gak tau sekolah geografi, biologi, goblok. Jurune banyu iku cak ana angin ana udara ta mboten? Dibuka kitabe. Iya iya. Lah kok terus mari ngono kon magap-magap kekei oksigen iku. Ana apane lak ngono? Ya ya ana angin. Nek gone jerone lemah iki ana udara ta mboten? Luwe halus ta mboten? Eh? Nek jerone awak iki terus mari ngono iku ana angine ta gak iki? Lah Gusti Allah innallaha laghoniyun 'anil 'alamin sakabehane alam meliputi segala sesuatu. Segala sesuatu apapun ini adalah pengejawantahan diri Tuhan. Gak paham pisan. Pengeja, dieja satu persatu. Ini adalah pengejawantahan diri Tuhan. Oi, misalnya aku mang kok ngombe banyu iku mang. Kono jatek ngomong sithik. Kok Gusti meneh gak takeki ngombe, gak iso ngombe aja. Kok niku nek gak dikeki kuat mbek Gusti Allah, yo gak iso ngekekno kene kok dadae. Paham? Lah iki jenenge pangejawantahan diri Tuhan. Lah banyu iki mang aqua iku mang oh gak kok terus nek gone teko raimu iku mang teko kono iku mang wong kumang nek gak iso iku mang dikek tenaga mbek Gusti Allah yo gak iso nutuk kene. Nyatane apa? Wong iku mang wah iku mang wajah iku terus sembarang iku terus dikek setor kae ahana ma atetan. Ya Gusti Allah mek mlonter kene tok lho cet kene. Masya Allah. Luar biasa Gusti Allah. Aku masa aku dhewe rak sing delok Gusti Allah iki. Masya Allah. Sampai ngejer kabeh kula iki. Duh niku lho. Dudu Gusti Allah iki aku dudu manunggaling kawula Gusti iki klirmu. Sing bener iki manunggaling kawula ing Gusti. Nek sampean manunggaling kawula Gusti sampean gak sok mbetan ndi raimu ndi Allah, paling koniku Allah. Paham? Harus ada kata tubinya, harus kalimat ada kalimat ma'ah. Kalimat ma'ah itu kalimat sambung. Kata tubi, ya. Manunggaling kawula Gusti. Iki sing disebutno wabar-arek ngene tapi ya tak jarno wis. Omah itu risi kok gawean manunggaling kawula Gusti. Aku gak duwe Allah, tapi Allah sing duwe aku. Aku gak duwe Gusti Allah. Sing bener apa? Allah duweni aku. Aku dipateni meneh, dipateni saiki monggo Gusti. Tapi patenane sing khusus khotimah mawon. Kale kanca-kanca sedaya ngaji niki. Coba terus kula mbiyeng niki pikantuk piwalesan paling panjenengan saged kumpul-kumpul kali kanca-kanca niki. Nggih sareng-sareng lak ngoten nggih. Monggo wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Iku ndedono ana ayem dadi lurah kok ayem. Seneng dadi lurah ayeme mari ngono apa oleh gogolan. Padahal gogolan iku pun nek wis gak dadi lurah dijaluk maneh kekal tak kekal. Nek wis gak kekal lha opo sih rek kok jujuk brung supi kok tangisi lha opo? Heh, sing gak dadi ya ngono wisan kok tangisi opo? Kok niku dibejo ame tipuan. Lho. Iku lak bijuin, iku lak bijuan. Wa mal hayatud dunya illa matal ghurur.
al hadis angko makol. Sendi sewono, disewono nang mrene iki lho. Maru gak dadi. Apa sih Gus? Dungo sampean gak mandi. Aku pikir lagi ke pangeran. Sampai medotno seduluran terus marang gak diwau. Jarene anu, masyaallah, masyaallah. Sing dadi terus marang ngadepe kiblat nang aku. Nang gone Gus Imi ku lho. Iso dadi. Gusti Allah lah ilang kon iki. Mangkane aja arek dadi nyuk-nyuk patekno no guaan aja. Wong-wong iku malah ngiblat nang gone raimu. Nek ngiblat nang raimu kon iku dikultus kon ambek manungsa, paling kon iku pangeran, ngalang-alang Firaun. Ada sifat-sifat dan darah-darah Firaun yang berceceran dalam hatimu, tapi kamu itu tidak paham. Kate golek opo sing dilepas meneh matek ngono lho. Lek gak kon meneh ben ben maneh ben dawa maneh untung mrotoli bongko kon. Aku ya bongko matek padha wae. Ayolah matek bongko bareng-bareng nggawa iman. Wah. Ngaji yo ngono lho, ngaji yo. Kayak ngaji pisan tok gak durung dadi e. Mari dadi e klepas gak ono blas. Aja ngono. Kabeh kuwi nek waras-waras e. Apa waras-waras e? Karma pahala pasti akan terjadi. Ono waras-waras e. Sumpah ya arepmu iku nek gone alam, nek gone Gusti Allah ngrasani Gusti Allah. Ngono e. Ya kok terus mari ngono. Koyo yeso-yeso. Kene mak terus ndonga, wis ndonga dijabahi Gusti Allah alhamdulillah gak dijabahi. Iku ngono Gusti Allah, cik gurung maringi, cik gurung mercaya panjenengan. Gusti Allah iku nek sampean niku njaluk kupu-kupu yang indah kok Gusti Allah ngekei ulat sampean. Ojo aku njuluk api kok malah dikei celaka, kek musibah koyo ngene sih. Kono gak paham ambek rencane Gusti Allah. Gusti Allah sesungguhnya menjadikan ulat ini adalah menjadikan kepompong, dan kepompong yang akan menjadikan kupu-kupu yang lebih indah lagi. Lho ngono lho Gusti Allah, kamu itu jangan selalu curiga kepada Allah, jangan selalu suudon kepada Allah tatkala kamu berdoa, tapi kamu suudon pada dirimu tatkala kau itu kurang sopan, kurang adab marang Allah tatkala kamu itu berdoa. Udhuni astagfirullahalazim. Nek Gusti Allah ngomong kono iku nek ndonga mesti bakal takeki. Iki Quran, iki dawuhe Gusti Allah. Gak ono dawuhe Gusti Allah mereset mesti diparingi, tapi diparingi meneh mbok mben. Iki ngono lak wenang ya Allah. Paham? Salam Muhammadin. Diterusna boten iki. Oh, bejos berarti sampean iki termasuk iwak sing manggon nggone makome. Iwak sing manggon nggone laut. Santri sing betah nang ngene majelis, kok ana iwak sing gak betah nang banyu, iku ngono jenenge iwak keseper. Wah, iwak potokan. Gitu. Iki padha karo wong mati sak jroning urip, nek nggone ndi, nek emperane segara. Kaya dene urang sing kepanasan. Nggih, baru diseroki ngene. Digoweki nang ngene buritan ngono. Ojo sing dipikir awak sehat lan semuanya dijepir sehat iki mang gak iso nglarani awakmu, iso nglarani awakmu karena kita ini adalah fana. Yen wis tamaluk, apa tamaluk itu? Tamaluk marang Allah. Ibat arek cilik iku mang nek tangen karo makne ditinggal makne, digendong nangis, mau nangis. Kok kei pelembungan gelem tak kayak kok kei dulinan. Jenenge wong kangen duduk kak kangen pelembungan kok. Kangen ambek makne. Tamaluk iku kangen. Lah isone ayem ya kudu kepethuk ambek ibuke. Lah nek sing kepethuk ambek pangerane iku jenenge tamaluk. Dadosi wong sing iku mang wis wusul jenenge Allah. Ayem tentrem. Masih ini ku mboten melebetan gini swarga hanya piambek ini ku wau berkekasih kepada Allah, hanya ingin bertamaluk, ingin selalu dalam pelukannya Allah, dalam gendongannya Allah. Aradda lipat dunya wa intola umroh minat dunya sururon wa an kabanin bana bunya nahu ma'atamahu falamastua ma'ot banahu.
tahadama. Wong buru dunya iki senajan umure iku mang panjang, iki maknane. Dunya iki bungae sing jarene iku menjari sampurna, ibarate padha karo iku mang gawe bangunan sing tinggi, sing megah, mari ngono kurung dinggoni rubuh. Nah, iki. Sampeyan golek dunya wis dunya nglompokno dodolan bakso iki itu Mas Trianto iki. Buat dilompokno celeng-celengi ngono wae celeng. Kate celengi nyene akeh ngono. Mari ngono terus digawe nyawi omah. Wah lha ngawatur omahe iku mau oleh desain gak karo-karuan wis. Oleh desain lho bukan gak karo-karuan ya apa saking apike. Apik ditewasan. Iku dikek cendela nang ngene kene, koyo kene-kene koyo-koyo yeso. Barang terus dilongsing Beijing dina Rebo kurang 5 dino iku engko dileboni kabeh tekanane kurang-kurang dino mate kurang dinikmati mate yaiku ibarate koyo bangunan nggih kurang dingoni mate nyebut gawe nang ngene Taiwan tetek kawe malah belasan tahun petang 4, 15, 16 tahun gak mulai-mulai lahirnya kan di kono, di Indonesia, Ponorogo kono, Madiun kemarin dikirimnya sampai buju ini kalau berdintek sampai buju ini mulai-mulai 14 tahun cik pancet sama saya ya apa sih Gus? Ya itu mah Gusti Allah itu gak pindah ke Taiwan orang itu maksudnya ya apa? Rezeki kan di kono duk nak gane solo iku Gusti Allah ya manggon nang ngene kono ngono. Mangane iku mah cek paham, cek paham ya. Tatkala iku Nabi Ibrahim alaihi salam iku pernah diperintah ambek Gusti Allah. Ibrahim, nggih. Saiki goleke kon dunya, goleke dunya. Goleke dunya. Awakmu ben eroh keanehan nang gone dunya iki kelawan makhlukku jare Gusti Allah. Oh nggih Gusti. Akhire Nabi Ibrahim niku diparingi ngelak ten kene ora-ora. Aku kok ngelak sih ngono. Akhire takon nang gone wong sing angon wedhus tok tengah-tengahe ora-ora. Ora-ora padang pasir. Wahai angon wedhus, ongge Bapak. Kon gak duwe ngombe ta. Saman ngono apa? Saman nyono apa? Saman kepen ngombe napa? Ben banyu, es teh, es jeruk. Apa jeneng es degan? Lah saman nyono apa? Aku jaluk banyu putih ae. Jenenge wong angon iku bisa lak beto tekena sing teke untuk menghalau kambing ini ngene iku mah. Lah temen kuwi enten watu ditutuk ngene tek. Metu banyune. Kocor-kocor lho. Kok iso kaya ngene arek iki. Masyaallah. Le kon kok iso kaya ngono kon. Ngeten iku Pak. Kula niki nek kajenge nyuwun ten kene Gusti Allah, enten rahasiane. Ya apa rahasiane? Kula saderenge kula niki maca Bismillahirrahmanirrahim. Kula mesti nyebut bihaqil khalil. Bihaqil khalil atau khalika. Bihaqil khalika bil khalil. Napa artine bil khalil? Kekasih. Le kondro sing jebut pilih khalil iku. Nggih mboten cemerap. Lah kon kok ro, kula kepiring-piring mawon. Ngerti ya, sebutin pilih khalil iku aku. Duh, langsung geblak mate. Iki wong sing sumende marang kiai. Wong sing sumende marang kiai iki lho iso kelebonan sing jenenge sawabe sababiyae karomae kekasih ning Allah. Sampeyan maca khususan hadiatan hadza
aulia tabiin tabiat mustamiin mustamiat para guru para mursyid ngono sajane sampean niku al-fatihah lho sampean cek Allah sebab piye ngono karomah dadake niku wau lari niku wau ngeblak mati ada yang namanya badai cahaya. Cahaya itu memutar, memutar dirinya. Tenggini mereka niku terus tiba-tiba hilang. Nabi Ibrahim sampai ketenggengan ningali te mriku iki mang ditarik nangone langit kok jasati ilang apa ta ambles bumi. Wallahu a'lam. Iki lho kekasih-kekasihne Allah. Ojo sampean eman-eman cangkem sampean Al-Fatihah khusus guru kula sinten. Sampeyan cek oleh karomahe. Lajeng Nabi Ibrahim asal perintah oleh Gusti Allah. Perintahe Ibrahim nggih Gusti. Munggah nang puncak gunung ku sendika dawuh. Munggah puncak. Dadake ten kene mriku enten omah gede, omah ini ku melepet dan gini ngeriyo, omah ini ku ageng terus dan gini ku enten kamar kali teleponi dan gini beriku enten gerdin terbuat dari emas gerdin, ngerti gerdin enten gerdin niku terbuat dari emas. Di atasnya gerdin niku wonten kasur ditutupi spray sutra. Ndukure wonten jenazah sing matang-matang. Oh, jenazah matang-matang kuwi apa iku? Jenazah niku tentangane mriki ana cincine berlian. Iki ngono gelange perak. Mari kita mengenai mereka. Pokoknya ada 70 unit aksesoris termasuk mahkota yang ada di atas kepalanya ini. Iku lho mas kabeh, berlian kabeh. Lah burine gerden enten tulisane aku adalah Saddad bin Ad. Raja yang pernah menguasai dunia. Mula Fir'aun iku namun menguasai Mesir. Raja Kroisor ku hanya menguasai Romawi. Raja Kisro niku hanya menguasai Persia. Lah Saddad bin Ad niku pernah menguasai dunia. Kenapa kok disebut menguasai dunia? Semuanya yang ada di dalam kerajaannya itu dulu ya. Saya tak cerita ni, tak cerita apa jenenge raja-raja dunia. Raja dunia ni ku wonten sekawan, osopwai, raja mukmin, raja muslim, raja kafir, raja kafir, raja Namrud, iku pernah menguasai, iku raja Namrud bin Kan'an. Nomor kali sing kafir Saddad bin Ad menguasai dunia. Sopo sih raja mukmin iku? Raja mukmin iku sinten? Raja Sulaiman. Raja Sulaiman Asbin atau Raja Sulaiman bin Daud. Nomor kali sing menguasai dunia pernah zaman itu Raja Zulkarnain. Lono ngene gerdin iku ono tulisane aku Saddad Ad. I nomor WA aku 08214001. Ten ngene mriku nang tulisane gerdin aku pernah menikahi gadis 1000. Aku hidupku 1000 tahun. Akulah yang membangun kota Irodati Imah yaiku apa
surga dunia. Masya Allah. Kenapa sebut surga dunia? Wong-wong kabeh iki lho. Sak dunya iki nok gone ndi-ndi. Iku ngono dijaluki masih, dijaluki masih. Mas iku sak cilike gedene sak pira iku disebut sebut napa? Dinar. Tapi nek perak disebut dirham. Lah wong dirham sak cuwil digawe giwang anak yatim iki lho. Iki ngono ae sok disandhap. Warak cilik iku anak yatim iku mang ditawan nang dijawabut. Cilik sak cilik. Saking kejamnya raja sinten As-Sadat bin Ab. Bangun kota surga niki 300 tahun. Karena umurnya raja As-Sadat bin Ab iki 1000 tahun. Lah, ten kene mriku ada sungai-sungai kecil. Gunung-gunung. Kaya dikene surga. Dheweke terinspiratif dheweke. Teni kitab Samawi nerangno bab swarga. Lajeng para punggawa-punggawane dikon gawe. Arsitek-arsitek ini ku. Gawe 300 tahun. Wis dadi kate dilongsing. Tau launching. Kate diresmekno. Barang kate diresmekno. Saman gak ngerti tata-tatane meja. Petang puluh tahun, noto mejo petang puluh tahun. Sastu ni, lu barang iku mang wis kate ditoto, digetak ambek malaikat Jibril. Langsung ambles. Lu ngoten niku langsung ambles dunyane. Lu sing jarine dokter sampe sewu iku mang supaya iku menyekah penyakite iku mang ben dino dideloki diawasi jek sampe lara menyekah kematian gak urung wong sing kaya ngono mang mati mangkane hubud dunya zulmatun wal qabru zulmatun al barzah zulmatun al waswat siratu